Le, nggonmu nglamar kerja wingi kuwi dadine piye le? Alah mbah, jelas ketompo no mbah. Mosok aku nganti ora ketompo mbah. Jan, kowe kuwi kemaki tenan. Ketompo tenan po le? Ketompo mbah. Aku ki le kerja ket wingi kok mbah. Ya syukur le. Ning kowe kuwi ketompo neng ndi to le? Lemu nyambut gawe kuwi. Lah ngopo ya mbah tekon-tekon ki? Arep nyangoni apa piye nek saben aku mangkat kerja? Ya ming pengen ngerti wae le. Ben iso tak umukke tangga-tangga kene nek nggonmu nyambut gawe kuwi kepeneran ngono lho le. Meng kebiasaan kowe ki mbah, senengane umuk. Jajal nek aku dadi buruh. Kaya kowe arep umuk karo tangga-tangga mbah. Ya ora le. Nek iso kuwi nyambut gawe ya sing keren. Menyang sepatonan syukur-syukur nganggo dasi le. Walah mbah, jaman saiki sing penting bayare mbah. Nggo apa nyandang necis-necis ning bayare cilik mbah. Weh, kowe iki jan pinter nek semaur. Lah bayarmu kuwi piro le? Calone ngono lho. Ya nek le ngomong pas interview wingi 8 juta mbah. Nang wis komplit kuwi. Wah, kok gede tenan le. Ngalah tikel tekuk karo pensiunanku. Nyambut gawene ngopo to kuwi le? Marketing bank mbah. Wah, koyone keren le kuwi. Keren. Oh cetok keren bang. Aku kok Kudu nganake slametan le. Kowe saiki wis entuk gawean. wah ya kudu nek kowe mbah. Nek iso tok bolehke sapi mulanang sing gedhe dhewe kae mbah. Wah, aja le. Sapi wedhus wae. Oleh pelit mbah. Wedhus sameng cilik. Ndekno gaya arep tok nggo syukuran. Nggonku mbleh loro le, ora mung siji. Mbok anek ya loro ya meso mbah. Ning nek didol wae piye mbah? Oleh ora? Njur nggo sedekah ngono apa piye le duwite? Ning yo ora gagal le. Gagahe kuwi mbleh wedhus karo genduren ben tangga-tangga ngerti nek kowe wis kerja. Ora nggo sedekah mbah. Wedhuse loro kuwi didol, gak duwite dinehke aku. Wah, le mayar-mayar le. Kowe kuwi wis ketampa kerja isih njaluki dhuwit aku. Ya kena nggo tambah-tambah tuku HP sing apik mbah. Kowe kuwi le HP wae. Saiki kowe rak wis kerja. Umurmu ya wis 24 taun. Wis wayahe rabi. Sesuk mbah, jaman saiki rabi kuwi pikir keri. Ora selak kepengin apa piye le kowe kuwi? Nek mangsa adem ngene iki ana sing tok keloni. Wegah le ngragati aku ki mbah. Pernah tuku nang Shopee. Okeh mbah, bleder. Hus lambemu. Wis saiki Simbah terno ning nggone Mbah Kaum. Sesuk-esuk syukuran kowe nek wis teke tampa kerja. Gendurenan pokok nen le. Nek rasa kon Mbah Kaum wae piye mbah? Langsung belah dhewe wae gak didumke. Wegah le. Pokoke kudu gendurenan manut aku. Mangkat dhewe wae mbah.
Aku ki lagi memeng iki. Es, ora kudu tok terke. Ngantuk tenan nek iki aku, Mbah. Alah ming sedelo. Rasah kokean alasan. Wah, ngono to. Ya, Mbah. Neng aku ngenteni njaba wae ya. Kula nuwun. Kula nuwun, Mbah. Monggo, monggo. Oh, alah. Mbah Kromo. Mlebet niki, Mbah. Nggih, Mbah Kaum. Enten napa, Mbah? Kok sajake wigati? Ngeten, Mbah Kaum. Benjang-enjang nyuwun tulung dibelehke wedhus kalih dinggo genduren syukuran, Mbah. Oh, nggih. Syukuran napa, Mbah? Niku putu kula ketampa kerja, Mbah Kaum. Gajine 8 juta sesasi. Gek pangkate marketing. Kula rak seneng banget, Mbah Kaum. Nggih, Mbah. Nek niku kula pun ngertos. Lah kok saged, Mbah Kaum? Lah wingi anak kula niku ditawari putune jenengan utangan, Jeh. Kok utangan pripun, Mbah Kaum? Gek utangane niku 12 niku, Mbah Kromo. Jenengan paling klientu niku, Mbah Kaum. Putu kula niku le kerja ten bank, pangkate marketing. Nggih, leres. Lah nggih marketing niku basa sakniki, Mbah Kromo. Nek basane jaman awake dhewe biyen niku plecit, Mbah. Wah, ana sing ra beres iki mesti. Nggih ngeten, Mbah Kaum. Kula jabel mawon gendurene. Tak nerang leh putu kula riyen. Nggih, Mbah Kromo. Mboten napa-napa. Nggih pun, Mbah Kaum. Kula nyuwun pamit. Leh, kowe iki kurang ajar tenan. Ngisen-isen ke mbahmu. Wis, ayo mulih. Ya, Mbah. Karepmu ki piye to, Le? Jare kowe kerja ning bank dadi marketing, bayare gede. Tiwasi Mbah wis seneng ngarep syukuran karo umuk. Lah aku ki jan kerja nang bank kok, Mbah. Nek ya jan bank harian wingan. Oh alah, Le. Ming bank plecet kok gaya muni marketing. Wis. Lah marketing ki jan gaweane tawa utang kok kowe piye to, Mbah? Wis, ora usah dinyangi wae. Ngisi-sini. Kowe ra weruh apa piye? Nek neng Geporo desa kae ana tulisane gedhe kae. Bang plecet dilarang masuk. Ya ngerti, Mbah. Nang karang ya golek gawean ki angel lho, Mbah, saiki iki. Wis ora usah. Kowe aja dadi rentenir. Mending tak kon garap sawah karo angan wedhus. Mbangane nekek gulune wong dotok utangi, bungane gedhe. Ya, Mbah, aku sing njauk ngapura nek ngono. Ya wis. Kowe pokoke kudu metu golek gawean liyane. Iya, Mbah. Lekas sesuk aku tak ra mangkat kerja wis. Kowe alah duwe putu siji kok le ngisen-isenke. Gek wis ngumur, golek gawean wae ra genah sisan. Kapan lek ku iso duwe buyut saka putu kae? Jajal tak sidake kamare Dole. Kok dikon rabi le angel ki ngopo ya? Oh, iki to sing marake bocah pengen rabi kuwi. Jebul nyimpen boneka pemuas nafsu kaya ngene. Awas kowe le. Tak kumbah entek-entekan kowe le.
Le, jane ngopo kowe kuwi? Kok nek tak kon rabi ki angel. Tak ngopo-ngopo, Mbah. Ora selak kepingin apa piye kowe kuwi? Ora, Mbah, tenan. Lah karang kowe senengane dolanan boneka kaya ngene kok. Boneka apa to, Mbah? Ki gelo. Boneka silikon lehku nemu saka kamarmu. Oh alah kuwi to, Mbah. Aku ki mung njajal ya, Mbah. Jajal piye? Ayo njajal rasane nganggo boneka kuwi ya, Mbah. Wingi iki kuwi lah aku nemu nang lemarimu kok, Mbah. Pas golek kakak nggo nglamar kerja kae. Njur iseng-iseng tak kumbah to, Mbah. Tak jajal, Mbah. Wo. Kowe iki cencah ra genah tenan kok. Wanine-wanine njupuk kuwi kurang ngajar. Arep tak obong wae bonekane. Wah, sak karepmu nek kuwi, Mbah. Wong ndek-ndekmu kok kuwi. Aku ki kok yo lali nek isih nyimpen boneka iki. Arep nyeneni tole malah aku isin. Ning kok tole yo gelem yo nganggo tepakku. Jan putu ra genah tenan. Wis tak obongi wae saiki. Lebok luweng kene wae. Ning kok kaya eman-eman ya. Wah, dole wis lunga. Tak gumbahe, gek tak simpene sing primpen wae. Sesuk sak mangsa-mangsa butuh aku ra iso nganggo.